Jenenge opo? Iso ae gawe ngene iki. Ku yakin iki. Ni apa, Mas? Semua donya rasane kok peteng. Guri to. Iya, iya, iya. Bempere. Iya, lho cocok apa? Iya, sayang. Selamat malam. Selamat malam. Ku mari ta, Dek? Hah? Ku mari. Kenapa to, Mat? Anu gudeg to. Gudeg, gudeg. Sing kena sek-sekan. Sing aduh lulup. Eh. Piye, Mat? Lulup. Eh, atu. Yo. Apa kok iya iki? Lah urung-urung wis ngajak ngono. Ngono piye lho? Itu ngono. Masa itu. Walah lho ketu. Pikiranku wis gak ketu. Sopan. Kowe iki mbok yo berpikiran jane aku biasa kowe. Pikiran yang positif, jangan berpikiran negatif. Tahu positif aku bingung nyidetno ya. Duh. Iya tuh, awen-awen. Heh? Duh. Piye? Kudu awen-awen. Wis yo ora, aku ngengei. Oke. Oke. Yo, kaya ngapa? Bintang tamune diunggahke Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung selak dadi pengarep-arep warga Gayam Bojonegoro. Serampat, Mas. Yuk. Kayak apa? Dados. Thank you.
ya mene kok iso dikageti kok iso. Wilujeng dalu macange Mbak Limpuk. Nggih, wilujeng dalu Mas Dodo. Cek lauk lauk pauk lauk pauk. Ah, pun penak niki. Pripun Pak? Pak wartosipun jenengan? Sehat. Alhamdulillah. Sehat nggih. Mau berangkat ning dalem jam pinten, Pak? Jam setengah kali. Setengah kali dugi mriki jam pinten, Pak? Setengah 7. Alhamdulillah lancar nggih perjalanan. Lancar alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula wau jane nggih diawewe teng guyangan ning kula mboten ngirukan. Kula 12 mawon. Pitu kali panjenengan lek tindak tulung agung mesti kendel teng guyangan. Alah kala-kala kula mboten sering kok so. Nggih. Ampun. Ampun teng mriku, Pak. Teng pundi? Teng mriku larang-larang. Lah terus? Anu saiki online apik-apik wae barange milih. Apik-apik pripun? Gambare apik barang tekan nggon eleke, Mas. Alah berarti jenengan kecelik niku. Mboten ditingali komentare kok komentare barang sesuai, Bro. Ngono no. Nek sesuai berarti sae. Alhamdulillah Pak nyambung silaturahmi antarane Tulungagung dugi Bojonegoro. Nggih. Pun nek teng mriki jenengan pun mboten sah tangkret sinten-sinten tangkret kula mawon. Kula asli kelahiran Gayam mriki, Pak. Estu. Mula kula teng mriki mboten asin melih. Nggih. Pokoke pun penak teng mriki. Luar biasa dan jenengan memang betul-betul utah darah Gayam. Nggih, putra darah Gayam asli niki kecamatan Enggal Pak niki. Adaan panjenengan tindak Tulungagung niki sampean sopan dateng Gayam. Lah gentosan lek ngeten Pak nggih. Lah ngono kersane napa to nyambung silaturahmi, Pak? Betul. Nggih. Nambah seduluran insyaallah lek dulure kathah mangke rezeki rezekine nggih tambah kathah. Betul Mas nggih. Ngeten nggih Pak nggih. Nggih, kula nderek bingah saged sopan silaturahmi wonten ing Gayam saged pinanggi jenengan. Terus niki pun jangkep jenengan pun teng Tulungagung kula pun teng Gayam. Lah nek ngeten iki namine pun cukup Pak. Cukup. Estu. Nggih. Tulungagung tebih. Mugi kemawon nek sambung rapat mboten kandhek sak menika. Amin amin. Ning ada kelanjutan. Kelanjutannya nggih, mugi-mugi saged kethok tular marang tangga teparo mriki. Salah saged nimbali jenengan melih. Elok sangat Mas Dodok. Lho, estu lek warga. Ternyata Bapak Kades sak warga masyarakat niku sangat grab ya tumanak. Nggih. Kula taksih sepisan iki ngertosi yen to warga Gayam niku luar biasa petandu wayang kulit. Penontone nak teng Gayam niku. Pancen kanu Mas Dodo. Nggih. Sedaya niku gumantung kula lan panjenengan anggen kumpulah supados pecinta seni niku bener-bener seneng kayuyun kalih pagelaran. Warga mriki niki nguri-nguri kabudayan to, Pak. Asalamualaikum. Kalih kabudayan, mula saged nimbali napa? Paminta. Saged napa? Ngrawuhke jenengan nimbali niki pagelaran wayang. Assalamualaikum Pak Minto. Nggih. Mugi-mugi kemawon menika ndadosaken bebungah. Amin. Mriginipun warga masyarakat Gayam. Amin. Mugi-mugi nyambung silaturahmi sedaya warga mriki ayam ayam tentrem tansah atut rutut terututan. Kersane banter monggo. Nggih nggih kathah kathah. Eh, mbok anggap aku bakul mik lho Pak. Bakul mik piye kancane arep omong teng wilayah Gayam niki Pak Minto. Ben. Gayam yo ben. Lho, karo awakmu apa laku lho, Jo? Apa? Nggih, nggih, Pak. Nggih. Niki tenan, Pak. Saestu niki. Lek kula kalih komet niku sing apal komet. Ngoten. Jenengan mboten ngertos ta? Sebabe napa? Sebabe napa? Ngulangi teng mriki, ngulangi niki. Oh. Lek teng Tulungagung kan dengan nama kondang cak komet, Blitar cak komet. Lek teng Tulungagung mboten namung komet. Lha napa? Komet kelamin. Aduh. Nek teng mriki ampun dunek ning ku didelok karo murite. Niku mun dilonceng lho di wilayah Tulungagung. Komet sapa lek komet tok mboten paham. Nek lek komet enten embel-embelan niku komet kelamin paham. Aku cah lolos to ora masalah. Tenan ora masalah. Tak buka dina iki. Ora masalah. Jenengan mboten ngertos ta? Nggih. Asline komet niki sinten? Sinten? Lek warga mriki pun apal. Nek teng mriku komet nek teng mriki asline jenenge Pri. He? Pri. Ora mbayar. Lho, iki niku free, tapi niki Pri, Pak. P R I. Oh. Pri. Pri berarti Pri, ulah klopo le. Tak tak no, ora apa-apa. Hah? Eh, ndur, kowe gak isin no? Gak, muridmu ndelok. Halo, selos aku. Tenan, lah aku isine ora badok no, Dok. Lha sampeyan nek teng wilayah Gayam niki paling unik, Pak. Heeh. Nembe teng Gayam niki carike saking Jepang. Duh, Jepang apa ya cari ya ke daerah kene lho Mas. Cari Pak Naruto kuwi. Wis saking Jepang cah kontrok kowe iki kok. Yeah. Jenenge ora Naruto. Sapa ta? Pacare Naruto.
Naruto jenengan pun wau panggih kali Pak Lurah. Sampun, sampun. Wah, Pak Lurah gapiak semana nggih, Pak? Nggih, luar biasa. Kula sene gumune kados jenengan lho. Wong jenengan iki kan asline ngastone nggih lurah. Nggih. Nggih saged dalang kan luar biasa lho, Pak. Jarang-jarang enten lurah saged dalang. Nggih biasa di luar kula ngen. Napa niku kok biasa? Nggih luar biasa niku. Tegese jenengan niku istimewa, Pak. Estu lho. Jarang lho enten lurah kok saged dalang kados jenengan. Napa mleh jenengan niku nyuwun sewu nggih, penggemare jenengan teng mriku niku salah satune nggih. Niku Mbah kula. Sopo? Mbah kula niku anggere nyetel radio mesti sing disetel dalang Kiminto Darsini. Aku rung pati yakin penggemar dan penggemar banyak mengatakan penggemar. Penggemar iki lek urung nanggap bukan dikatakan penggemar. Duh. Jangan semata-mata seorang penggemar itu jenengan asumsikan untuk menanggap, jangan, Pak. Nah, terus? Ya penggemar itu adalah apa, pecinta wayang. Apakah pecinta... artinya penggemar kalau tidak nanggap wayang? Betul toh. Loh, sik toh, Mas. Wong cinta ku ora terus nanggap, Mas. Cinta ki ungkapan hati, dadi ora perlu nanggap, dia ngewasi tok ki wis seneng. Oh, dadi cinta ki ndak harus memiliki. Ndak harus memiliki, bongko. Pak. Bongko. Bongko iki ngenes, ngenes. Kok saged ngenes pripun? Ha wong seneng? Nggih. Ndak kudu duweni? Nggih. Ngenes. Ayo, lak ora kowe seneng karo wong wedok? Nggih. Kowe ndak kudu duweni mek seneng tok, ora mudar arep karo aku. Kowe. Kowe ora kendhat ae apik. Mundur. Kowe lo bolo sapa? Kula mumpung teng Bojonegoro, mungkin kula jak jalan-jalan rekreasi, tempat rekreasi murah-murah tur sae. Oke, pri, oke. Oke. Kok pri to, Pak? Gara-gara kowe. Lho, tenang, tenang. Pri, pri malah. Kowe pri apa ora? Pri. Lah ya wis ora usah nesu to, pri, pri. Enten apa-apa. Ngantene ya kuwi ya. Ngantek wing golek mundhakel ndak apik titen ana pri kowe. Nggih, nggih, to, minto. Kowe jangkar. Lali aku. Pak Minto ki pepundhen sesepuh pine sepuh lali aku lha. Sing dituwakan lha kok mbok jangkar to iki. Tokno wae Mas, tokno wae wine dagelan Jawa Timur wetan dhewe. Nyebut aku nyeluk dagelan jangkar ganti dagelan jangkar dalang. Ora lek rong dina setruk. Lah dalah. Amit-amit sepeng bayi. Ayo njaluk sepura. Anu ngapunten lho Pak nggih. Heeh. Tak ngapura. Tak ngapura pri? Ya tak ngapura. Oh lah pri-pri. Matur nuwun entok. Tak kaya Pak lho, tuh malu halo. Iya ya Pri. Kota Kriki mungkin, walah tiketnya niku murah namung 35. Niku bayar lain-lain 50. Jadi totalnya 85 pun 50. Pinuk niku. Wisata apa wih? Religi lho. Neng di Kalisari. Mungkin jenan mampir. Oke? Kalau terke mungkin. Tundi niku. Kalisari. Nggih Pak, niku teng mriku tuh tempatnya dingin adem banget, Pak. Mas. Nggih, enten asu. Jenengan iki lek dawuh kaya ngene jangan di atas panggung WA saja. Oh. Tahu itu Ibu Komandan. Oh. Niki nyuwun sewu. Wong lanang sing tanggung jawab pengen iki, Mas. Pripun? Emoh nyakiti hatine seorang wanita. Betul. Seorang betul, istri nggih to, Pak nggih. Kados Pak Minto niku lho, wong tiyang sing paling romantis Pak Minto lho, Mas. Romantis. Teng pundi-pundi wayangan mesti ndereke Bu Minto lho. Bu Minto ndereke terus. Allah. Rono mlaku yo digandeng bareng. Kuwi jenenge pasangan romantis. Kuwi ora romantis. Lah piye? Anane Bu Minto iki ndereke terus mergo sing kono iki nritis. Ngono. Ki sinden kaya ngene kok yo. Iki nek leno pangendane. Asli kuwi. Sik sik pri, sik tau, sik pri. Sik pri. Tak urus. Ora pri, sik pri, pri. Pripun? Rek iki umpama lho niki. Heeh. Nembe umpamane Hani, Hani, Hani. Terus kedanan jenengan, jenengan mboten purun? Ora gelem apa picek. Ora gelem apa picek dire. Bu Srini niki lho Pak Minto nakal. Alah wis kulino. Wis kulino piye? Kulino nakal. Kok kira nakal piye to? Tegese ora ngono, Mas. Apa to? Wong wedok dereke pas mergawe iki tegese wong wedok iki pengen bojone siji kanggo selawase. Betul. Aja menggak-menggok marang liyane. Lah iya kuwi dengan kata lain nek mboten derene berarti rak menggok to, Dok. Indah lho, Mas. Nyambut gawe niku wong loro bareng. Bayangan ibuke nderek bareng budal wong loro. Ah niku nek ndelok-ndelok. Sik to aku tak crito pri. Pripun? Ini budal bareng wong loro karo ibuke. Tekan transit, ya tekan transit wong loro karo ibuke. Cet rampung pamitan karo ibuke. Mulih neh wong loro karo ibuke. Tekan omah adus bareng karo ibuke. Terus mapan turu karo ibuke. Lek tangi turu merongos. Wis karek ado kesele. Ora enak apa-apa. Ora enak apa-apa. Heeh. Lah nggih, mula mboten sadijak jane. Heh.
Omong ana. Jenengan iku lho, maksud iki mbok yo pengertian wong main teng mriki kan nggih celak. Sik, sebab apa awakmu kok ndak gelem nggawa garwane sebab apa? Kula. Heeh. Kula niku profesional, Pak. Profesional apa? Paling yo isin bojone lemu kuwi. Niku serah tunggal. Jenengan niku nggih kok mboten mampir. Wong krungu lek jenengan ajeng mayang teng Gayam. Niku enjing pitik pun kula cekel. Lah rencana nek jenengan dugi langsung kula bleh. Lah kok malah sik omonganmu kok iso medeni wong. Yo jenenge kesuk. Harus ada segi penggenaan. Sugih gupuh lho. Ya, ya. Sampeyan ngireng aku arep nyang Hujanegara. Heeh. Arep wis cekek pitik wis mbok cekel. Enjing pitik wis cekel. Lek sampeyan dugi ajeng kula bleh. Lah nyapa mbleh atek wong ado-ado. Kowe iki omonganmu kliru. Aku iki candak lho, sing dadi karepmu iki candak lho. Lek Pak Minto rawuh dugi mriki pitike tak bleh. Nggih, pitike. Kok malah Pak Minto mbok bleh iki piye to kowe omonganmu tak tapuke lho, Dok. Lah, kanggo pasangan ngono lho. Iwakku apa doyan sampean? Mboten, mesti kekot-kekot. Ah, sing seneng iki mung sinden-sinden nek iwake dalan. Lah, iya to. Engkang baken teng mriki namung saged deresan to. Nggih. Dere tetungo kagem sedaya warga mriki mugi-mugi tansah pinanggih bagya mulya ayem-ayem tentrem. Niki nyuwun sewu lho Pak Estu lho niki. Niki sampun ginaris tinadir saking ngersani Gusti. Estu lho jenengan dugi mriki niki. Iya iya ha. Menika nyuwun sewu Pak Lurahipun sinten Bapa Winto. Walikane W diwalik Minto. M diwalik W. Nah, dadi iki jodho. Ugi kan niku nyuwun sewu, O aksarane wingi niku O sami One. Nggih. Pak Winto nanggap wayang dalange Pak Minto. Pak carike Pak Narito. Lho, nggih to. Dagelane Komet. Cocok. Dagelane sapa? Komet. Nah, cocok blas. Dagelane Dodo. Dadi aksarane tepak O. Lho, ngono lho, Mas. Ya karo Komet. Ora cocok apa meneh? Cocok to. Apa meneh kek pri i ora cocok. Lho iki karek nambah itu kancane karo Komet to. Lho. Ngono. Kowe kok modele moh keri yo iki. Lah piye kok ya golek acara A to. Apa dhewe iki ngaturke sembah nuwun dumateng warga mriki khususe matur nuwun Pak Lurah. Pak Lurah matur nuwun Pak Winto iki nek gak Pak Lurah nanggap dalu iki awake dhewe merongos ra tanggapan tak omongi kowe. Sowepi dadi. Sowepi. Lah iki ngoten to Pak nggih. Oh lah napa mlek teng daerahmu dhewe lho Pak. Paling gak ya memberikan semangat iki acarane kan Agustusan. Nggih sedaya warga ingkang sampun rawuh teng mriki nyuwun swantene panjenengan kersane mboten ngantuk jenengan sauri napa ingkang kula omongke nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya kemawon, merdeka! Sepidak mlebu sing semangat sing wonter, sekali merdeka tetap. Merdeka! Merdeka! Siapa kita? Siapa kita? Heh? Siji tok wis ora masalah. Pitakonmu ki sing jelas siapa kita itu terus piye kudu lek jawab? Jenengan nak teng ngertos ningali TV mboten? Lek teng TV-TV ngono, siapa kita? Indonesia. Niku sing teng TV-TV rame lho, Pak. Rame wong maido. Berarti sampean kok menolong aku ditekoni siapa kita Indonesia ngono ya. Nggih to, awake dhewe niki warga Indonesia lho, ngoten lho Pak. Memberikan semangat kepada warga sini biar warga niki tambah sehat, tambah semangat, tambah kuat. Ngono lho Mas. Ngono to. Lho iya to, aku tau ngene merdeka dadi perkara. Lah nyapa? Eh nek sing ibu-ibu sing ngarep dhewe, karepe ya arep nyauri pas ngemiki anake. Merdeka, merdeka anak lho ibu nanti gimana? Piye, iki berubah posisi lho soalnya. Masa ya pas ngemiki ya, Mas? Pas piye kuwi cek karo joget perang ngene kok. Wah, ini omonganmu kok iso. Ya paling gak iki jajal awakmu piye nek memberikan semangat kanggo warga kene. Napa meleh kowe iki? Bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya para penonton. Merdeka! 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 Sekali merdeka tetap. Tetap. Aku tok. Suwidik. Suwite lah piyayi mriki piyayi aku yo padha ngono. Padha piye sing nyauri sakmene mbane lho Mas. Ora kena gumremeng, mung semayanan. Pripun? Golek umomo dagelan sitoke muni merdeka. Aja disauri sana lirih. Merdeka lah kak priye to kena ngono ke. Kok cek panggah prapri-prapri. Mosok gara-gara kuwi to. Paling yo iya. Bapak-bapak, ibu-ibu minta semangatnya semuanya. Merdeka! Wah luar biasa yang cantik-cantik, I love you too. Yang ada di belakang semuanya bakul-bakul. Lho kok bakul urusannya apa? Lah nguri dhewe bakul kok to. Merdeka! Merdeka! Merdeka ya apik. Lagi jenenge mutung kowe patah semangat. Ini jenenge membedakan. Membedakan piye kowe iki
termasuk urip ning gone jaman penak lho Mas. Penak piye? Ora jaman penjajahan riyen nggih Pak nggih. Betul. Jaman penjajahan riyen para pejuang kuwi toh nyawa toh bondo ora usah aduh-aduh teko pejuang. Lah nyapa? Kudune nak gayam dan sekitarnya iki termasuk ring 1 kudune luwih penak. Wong awake dhewe ndek minyak kuwi yo. Iya ora? Lha kuwi nek mbledose pertama kali sing kebledosan apa wong klangon? Ora. Ya gayam iki lho. Berarti kudune wong gayam? Ya kudu ngono kuwi ngopeni kene gayam lho ngono. Ya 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 sesuk tak usulno tenan. Oke, lho kuwi bagian apa e? Aku ya dagelan padha ambek kowe kok sambut takonno nyapa lho. Lho jere dagelan kere piye to? Ngono lho Mas, awake dhewe kudu semangat sebagai orang zaman sekarang. Ya. Lah jaman biyen kowe ro dhewe to. Mbah-mbah biyen, kowe ngerti dhewe. Mbah-mbah biyen iki musuhe londo lho Mas. Ya, londo nggowo tembak lho. Londo teko mbah ngadang ning ngarep teko kok ngarep. Gowo lengogas. Leng apa de lengogas? Lah, nggo londo mulo. Lho, kuwi semut blok tak tapuk tenan lho kowe kok iso teko lengogas bare iki lho. Londo Belanda iki lho. Belanda datang. Awake dhewe ngadepi kok ngarep misale ya to. Yo. Belanda datang tembak. Cek. Dah. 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 Belanda mati. Sakti yo. Wo. Belanda datang met. Tangkap. Tembak. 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 Tembak cah nom beda ya. Beda piye? Ora muni ya. Krik. Dos. Lah kowe tembok malah mbok tembak mbok inceng piye to kowe iki? Engko dhewe. Yo, yo. Belanda datang dari sebelah kiri. Tembak. Dah. Kanan. Dah. Tangkap. Ciu. Tembak. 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 Aku pentol. Gak kena itu. Tembak. Ya ampun. Piye? Iki lho, iki jelas hurung ngisor dhuwur mati to. Kene mbok yeki, kene mbok yeki. Tapi penak to. Penak apa? Aku iki apa to Mas ngelingke jaman biyen iki rekosane kaya ngono. Ya menghibur, menghibur, nyanyi nyuwun sewu Pak, nyanyi no nggih. Lek nyanyi eh nyilih sinden apa nggawa kang omah? Wuh, kok lho, kok nggawa kang omah jane? Lho. Kok iso nggo omah Mas? Ya sapa ngerti lek dagelan nggo gawan kok omah? Be iya kok jenenge anu dagelan kerepotan ya niku kok iso. Ya mboro ngedos ae. Iso dagelan kerepotan. Ngono to Pak nyilih ngono. Nyilih ngono. Ya ngomong nyilih, nyilih to? Nggih nggih. Wong nyilih iki ya ana upahe. Lho. 50. Be iya wong iki hitungane ya. Sak lagu 50 Pak? 50. Wong kok iki aku telu rencana 150 berarti iku. 150. Iya perhitungan lek. Teke sing ngoten-ngoten. Enek sing gratis. Napa? Pundi? Eh, lor dhewe gratis. Tak kembung. Wah, lha lagi apa padha karo sing omahmu, Mat iki? Nyeh. Makane ra digowo, aku lak ngerti to. Nggih. Tapi apik sing ning omah, Pak. Sopo omong? Jenengan mampira to, gak ngertos. Wong apik mlebu jedenge mlakune muni kok. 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 Katene ratu kodhok kok. Wong e ndelok lho. Eh? Iya. Tak penging ora kene kok. Gak. Kowe komet, mboten abe komet, mbah nanti. Lah, Bu. Aku ki arep ndagel, ora sah ndelok ning omah. Mama. Nyapa dadak melu wong dipenging kuwi ngelono anakmu ae. Sesuk aku teko gendhi ngeloni aku, mesti mrene ngono. Nggih, ning jenengan klintu. Lah, niki lek nyeluk bojone mboten, Bu. Lah piye? Nek nyeluk apa, Mat? Mah. Mama. Wah. Mama. Mama. Nyapa iri ya, Men? Lho. Iri, lha sampean nek oh alah pri-pri nyeluk bojone kok emah. Lah geno. Mbok yo umum ae. Tolong aku ora ngerti. Ora ngerti. Geno. Piye le, Pak, Pak? Wong ora nek apa-apa kok disogok. Ora ngerti. Ora ngerti. Awake lho ngakno. Ora ngerti, ora ngerti. Pengen ngerti mboten? Ora. Menih lho kok ora pripun. Niki khasana basa lho, Pak. Heeh. Dadi basa Indonesia teng anu mengambil basa Indonesia. Nek teng Tulungagung napa, Pak? Mengambil, mengambil, ngambil. Jupuk. Basa Indonesia apa basa Jawa? Basa Jawa. Lah jupuk. Jupuk iki. Mriki mboten. Heeh. Ten. Apa? Ten. Misale, Mat, ambilkan itu buah, Mat. Jek til nang kuwi. Jek, jek. Jee, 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 kekayaan khasana bahasa jee, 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 jee,
Del. Buka. Buka lawang. Ngakno. Lek mahku enggak ngakno. Dan apa? Bu, belakno. Atang-atang. Atang-atang iki piye kok se. Nduk, Mit. Nggih. Nduk, Mit. Del buku ki. Del buku ki. Del. Tele ampun bolak-balik. Malah keri kabeh aku. Niki mal acarane nyuwun sewu pas dintene Pak malam Minggu. Malam Minggu. Mula biyen ana lagune, Mas. Ya, lagune kan jaman-jaman biyen enek. Wong dina iki lagune ya iso lho, Mas. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat gendaan. Gendaan gundulmu tak tapuk buat pacaran. Pacaran cek nom tuwa ya gendaan itu. Ya ketoke kulino kowe iki. Nah, terus. Ora. Gak. Bojomu ora ndelok lho. Iya. Kowe pengen rumah tanggamu hancur. Aja ngono kok sok. Pacar baru-baru kenalan, kenal di jalan depan kuburan. Jenderal Sudirman. Ayo pahlawan toh. Iya. Kan wis meninggal. Akhirnya, oh, iya. Kuburan. Nah, niku contoh lagu-lagu lama. Iki nadane ngono tapi kata-katanya dirubah, Mas. Dirubah sesuai dengan acara malam hari ini. Oke, okay. Yeah. Okay, ngerti? Gak, wah, lu kok gak piye to kowe iki diomongi kok wayangan acarane. Iya. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik nonton no, ya nonton wayang. Nonton wayang ning lapangan gayam. Dalange kondang ki menika Pak Sang Kuang dalang niku. Iki piye to? Ki minta dalang sing paling kondang. Kok lali piye to kok lali ngono lah. Aku yen dadak. Lah piye jenenge Pak Minto Darsono sang dalang kondang ning. Mergo ditutke bojone iki lho ndak patek konsen iki. Nggih, Pak dicet tengale. Kebiasaane ora. Eh, los. Sindene cantik penonton senang. Sekar gadung jadi pujaan. Matur nuwun Bapak Pak Lurah Gayam engkang sampun maringi hiburan. Ayo budal ayo dal dalan alus ayo lus alus pipi ayo pipi gedhi. Hei, kok pipi gedhe gundulmu ngono? Sinden pipit gedhi, pipit kono kok. Ora iki pipit ya sindene kuwi. Lah iki ya kebetulan gedhi. Padune kowe ape ngece to kok sok. Lah kowe karek ngono e penak. Penak piye? Nek gurine kuwi lho ya. Lah iki nek katotase sindene apik-apik. Nggih, Pak. Mas, sing dalem. Mbak, Mbak Lilis ngadek kok Mbak Lilis. Iki gandeng sing ning omah gudi tak goleki sing langsing. Met. Ditulungi, ditulungi. Mbak, Mbak. Baik. Berani lite ya. Mbak. Baik. Berani lite ya. Bu Komet niki lho, Bu. Komet, Bu. Nakal, Bu. Cek ning kene. Ijek wong. Lite, monggo. Ora wong mangplek-plek. Wis tak awake dhewe ndur panggung niku profesional nggih Mbak Lilis nggih. Dadi ndak ada maksud apapun, kita hanya menghibur. Karepku yo ngono. Ndang-ndang wis to. Kono galake Bu. Selamat malam Mbak Lilis. Sehat ya? Alhamdulillah. Bagaimana rasanya tampil di Bojonegoro? Iya cah, iya cah. Piye to kowe iki nakoni kok ora cetok kabeh piye to? Iki guru plengah-plengah tok iki. Tapi niki sehat kok Pak nggih? Sehat niki. Sehat. Bagaimana pipis lancar ya? Duh kok iso takok pipis lancar piye to? Nek gak lancar loro to. Oh iya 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 iya. Iya. Ini di Desa Gayam. Kangen banget rasane sawi. Piye to gak gak wis gak apa-apa gedeng kan ngene oke. Engko ditandakno ntar ya apik. Gua anggap sepeda motor di dandano, dandano mentale. Siapa lo kejadian kok? Piye? Ipi tadi, iki kerop apa ki? Awak, apa? Ada dok tolong aku kok terima. Lagi yang lo, kau kisah nakoi, kisah ratake, takori gua. Wilu jeng dalu dia jeng Lilis. Anu duki mriki jam pinten Mbak Lilis? Bandue. Loh. Lah kok melungker ilate. Di panitia blas ketemu. Aduh budi, aduh gugup. Eh,
lulung. Ayo, atuh, atuh. Yo. Apa kok iya iki? Urung-urung wis ngajak ngono. Ngono piye lho? Itu, itu lho. Masa itu? Itu. Walah lho, ketu. Pikiranku wis gak ketu. Sopan lho. Kowe iki mbok yo berpikiran jane aku yes. Pikiran yang positif, jangan berpikiran negatif. Tahu positif aku bingung nyitetno ya. Loh. Iya tuh, I awen awen. Heh? Tuh. Piye? Gusti awen awen. Wis yo ora, aku ngengei. Oke. Oke. Apa? Awen awen, lamun ubluk. Apa kok ubluk iki lho piye? Lah kenapa tete? Lah mbok ditakoki sing cecah to. Aku dia awen awen. Terus awen. Heh? Awen. Oke. Saiki apa sesuk? Oke ae aku, ngejak kawin. Oh. Kowe yo gelem. Yo gelem lho. Ora apa-apa terusno kok. Aduh lho. Kawinmu lho. Hi, kawin. Cincin kawin. Jaluk cincin. Wah, aja meneh kok cincin akeh bakal tak turuti. Akeh nggo nutuk cengelmu kuwi kok sakit. Wis lho gambare apik kene karo kono. Ya wis ra apa-apa terus engko sing omah tak urusane. Lho, eh aja to. Hanya apa? Wis tenang gelem wae. Ora apa-apa. Jek duwe silekan bang aki lho. Masa? Rong bang enek. Kok ya? Ya dijak nyanyi sing apik ngono. Apa iso wong bisu. Wong bisu kok. Mbak, kenapa to kok sampean omongane kok malah dadi koyo ngene? Mboten. Sik to. Eh, mau aku. Iki lho rungono to penak. Nyapa to? Sampean kan sehat to? Sehat. Lho, penak. Sehat, Mas. Ya. Iya. Sampe tolong gak? Tolong aku ngepundi. Aduh. Aduh. Ya. Aduh deh ya. Ya. Ah. Eh. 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 Saltil saltil lah tapuk tenan kok gegetil lagi kok sih omong ya apik lho lah mbak aku kok bosok bosok piye takone meneh to sing genah to sing apik Mbak Lilis asli Tulung Agung ya eh nyepele mungkin dia lihat mukamu dia jemberen tau lah mukaku ya apa kakus ya mungkin seperti kakus aku enggak tahu oke oke kakus oke Mbak Lilis dan kalau boleh tahu masih sendiri atau sudah punya pasangan? Sendiri, Mas. Aku juga sendiri sih. Berarti kita tuh cocok. Kita berani gandengan ki ben karo Dodo. Lah, iya, ngate kondo, dia. Sik. Pamit roh seleraku. Umpama tak ibaratno sudah montorno pecik. Kok iso pecik? Wah, pelayune beater gurke. Guri le, guri le. Iya, iya, iya. Bempere. Iya, lu aja ngomong. Iya, sayang. Selamat malam. Selamat malam. Gue mari ta, Dok? Hah? Gue mari. Kenapa to, Mat? Anu gudeg, Dok. Gudeg, gudeg. Sinden Ayu. Sek-sekan. Sinden Ayu kok gudeg lho, Pak. Selamat malam. Selamat malam. Teko nono Mas Komet. Lek gatel ki kukurno, jajal sing ngendi? Anu nak gatel lek kukurne gatel, Mas. Oh, ya kono kukur dhewe nak kono kuwi. Kamu waktu kukur nih toh? Repot ya aku. Rumah kamu di sini ya Mas? Iya dekat sini. Dekat sini. Mm-mm. Tadi katanya aku mau dibelehkan pitik ndak jadi. Alah sampean aja mampir nak sampean. Nak Pak Minto mboten napa-napa. Napa aku gak oleh mampir? Aja perkara tok. Dik Lilis. Dalem. Sampean mangke mantuk jam pinten? Jam 4. Tak bawakan oleh-oleh minta oleh apa sayang? Aku mau sing enak apa Mas? Kalau di sini tuh terkenal. Kas kene iya. Kalau kas sini tuh ledri. Kas. Ledri. Bojonegoro. Lah yo Bojonegoro ki ledri. Salah. Lah apa? Mindik. Wah, panganan tuwek iki mindik. Mindik iki apa? Enggak ngerti. So tak dudui. Apa ya nang aranane nek jelas wae angel nek basa Indonesia. Lah mindik berat, brut. Neng kene wite meh kok wae iki. Gunakno kuwi lho, kowe iki ben dio peni kene kok ben ono dhewe ngono. Kok peni aku iki Mas. Tetep tak abeni. Lah iya. Aku nak kono wis gak seneng. Pedakmu gak mbokowe. Eh? Pedakmu. Mosok gong mari kaya purol. Pedak erosinmu gak mbokowe gatelen iki lamu. Piye? Yo kok kene sing beneh ta, Dik? Lah piye? Lah iki gatelen sing kono kaya ngono. Berarti kowe mone tak tampungi wae. Wis katung PCE. Ya wis lah, mong tak ganteni kancaku apa piye? Gak sampean wae PCE kaya aku timbang kaya VR. Ya wis. Lah nyapa de mondor fisher? Wah, fisher e boros. Suarane peyer. Golek yo ngene-ngene iki. Lah becek suarane piye, Mas? Becek iki halus. Piye? Irit. Suarane piye? Sing marah-marah tekan gua.
Kuwi nek gak, kuwi nek gak bingung. Eh ngerti iki? Mbak Luki. Mbak Luki iki apa? Motor. Ibaratnya Mio. Kok iso Mio? Ya halus irit. Ya tanpa gigi. Sempenak golek sing ngene-ngene iki. Oh, lah nek iki Mbak Mbak Punjung iki. Mbak Punjung ya sudah motor ngono Satria. Kok iso Satria? Dua tak. Weh, ya motor cerewet to. Kok iso rang tang tang rang tang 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 tang. Benar ati belanjane rang tang tang tang. Oh, sebelah Mbak Punjung, sebelah sebelah yang rang tang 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 tang. Lah nek Mbak Sulis iki, Mbak Sulis. Umpama ibarat beat terbaru. Weh, di starter suaranya halus. Halus. Seng gak ada suara. Pomo sing numpak ini sapa ceramah? Sing numpake paling gak jamah. Wah. Lah nek Mbak Pipit sing pinggir dhewe. Alah wis. Kok iso wis to piye? Temanku kan ada satu lagi. Iya. Yeah. Mbak Pipit. Urung mbok deskripsi. Cara montor-montor apa, Mas? Mosok ora ngerti to. Apa? Tosa. Oh, kok iso? Kok iso tosa iki lho. Gaya jalan-jalan ya oke, usung-usung ya oke. Berarti serba guna. Multifungsi. Terus sing numpai? Sing numpai ya sapa sing nganggur to. Kok cah ngece wong e cah nyapa lho kok sok. Ayo nembang. Ayo nembang. Nembang. Nembeng. Wah, kathah permintaan. Heeh. Nah. Panitia wau nggih nyuwun. Wonten sigar biak. Oh, sigar biak to. Sigar biak lagu. Sigar sok, sigar sok. Sigar biak. Lah nek pasanganmu karo pasanganku suarane adoh no, Mas. Atuh iki nek kadung nyuwara bae jajal-jajal. Coba anu Mbak, sampean nyanyi ral sedikit aja terserah bebas. Sedikit aja. Apa Mas? Elah ra isa. Lah ndak isa ya Mas ya. Nang apik suarane. Judul lagu ne lo. Sigar isa sigar. Ndak isa. Leri-leri isa. Lho ngono ku lho Mas. Judul pacul. Kono ki lo gak lucu kok guyu-guyu dhewe stres Mas. Stres, stres. Gedeng iki. Yo sik mending aku to Mas gatelen tapi ra stres. Iya, tapi kan iso nyanyi. Iso. Coba tirukan suara saya. Nah, coba. Iya. Mas siap gatelen tenan ya. Ojo dipadakno isa. Ambi waliyo mergo isun sing sampurna. Ayo dik aja dipadakno isun bisa ya dik ambi waliyo mergo isun sing sampurna. Berapa isu? Iso, isu, isu. Ya jajal di tes toh, rekah iso. Lihat wila. Iki iso toh. Saman kaya kuih dek. Iso. Jajal, coba saya. Pinter ya. Pinter Allah. Pinter. Tak tung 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 tung. Iya, iya stres. Wah Lilin malah kaya angon babi. Tuh. Berarti aku babi. Kok iso ngomong ngangon babi? Berani lali. Ora iso. Aja ngono to. Ini nesu aku. Ala bibi kok. Lah ning disyukuri Mas Mas Komet. Kaya Mas Dodok piyayine gedhe. Wah, elok banget to. Lah. Apa? Piye apa? Gedhe trek ning cilik maksudmu apa? Ora kuwi surpe kok. Jempolane Mas. Ora kuwi ora kuwi wis. Sing mesra ya Mas. Iya iya. Awake dhewe teteke sampean dadi rumah aku dan Ani. Ngono ya. Wah. Kleru tempat Roma Irayap. Lah iya. Kok Roma Irayap piye to? Omae Rayap piye to? Lho Ani lho. Ani lho. Ani. Roma Ani. Kok jarwono suarane? Roma Ani. Roma. Terus wengi ngono tak. Wong ora kreatif. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Roma. Ani. Iya Roma. Meskipun orang tuamu tidak pernah menyetujui. Iya. Aku akan memperjuangkan cinta kita. Terima kasih Roma. Untuk itu satu balaku. Jenner. Se. Aku ra ikhlas. Nyapa? Ora ikhlas. Iki ngono adi Ani jenenge Rita. Iki mbok aku bapak Dong pora. Lah sampean sapa? Rene Rita Rita sama Nene. Lah Ani Rita. Ani tak gelono dhewe. Lah ngono lho. Aku adi Ani Mas. Ani sayang. Ani sayang. Ani sayang. Sayang. Ani ne. Separuh-separuh kalau memang nah. Framen Roma Irama ya Roma Irama. Jadi bener-bener suworo karo biayine sing sing mirip karo Mbak Lilis dadi ibuke Ani. Ani. Ibuke Rita. Jenenge Rita. Aku Rita. Ani, Ani niki. Kae. Ani. Kenapa kowe kok sok kleguk-kleguk nyapa? Kamu yakin? Ya memang apa yang salah? Ani karo mboke apik mboke to. Mas aku nyapa dadi Ani. Lho, ora apa-apa. Nyapa kok mbok gandene batang sitok iki. Aja ngono to ni. Sini sayang. Oh, lek nyonyo aku kat sore rang kok. Ora sayang guyon-guyon ya ta.
kok mesti sik ta kowe kaya anu batek sapi ya kowe kaya ora kuwati nyapa lho kowe mbrot yang berat apane orang-orang lek mbrot tenan nak nyatune ya aja sayang ani ingah ingi ngene gak nesu nyapa modele cocok bakal ngono rumangsa paling apik pisan maido wong sabar sayang dirangkul to ane aja maido wong ae iya ani sebelah aku buat kamu kok nyekel tangan to ngene lho eh eh ngene lho plek lho tek lho sini sayang lho tanganku ndi gak teko mas ya piye caramu wong lanang kan pinter mikir to iki 80 pesagi lho gua anggap blabak to piye 80 pesagi kok omonganmu aku sangat mencintaimu aku ndak Roma oke tuh tidak masalah laguku akan membuatmu jatuh cinta kepadaku C minor bila kamu di sisiku hati rasa satu ke panggung serap-serap romantis ini tak panggung ya bongko aku kok bisa bongko gitu gitu lho contohnya ini redak-redak mas oke sama nyanyi bila kamu puter sih serap puter isa ya di sisiku kayak ini lho mas romantis hati rasa satu hari tak kakimu kuale lo kakimu kuale hati rasa rindu aku malah jatuh cinta karo sampean mas jenenge opo iso ae gawe ngene iki yakin ini apa mas? Semua dunia rasanya kok peteng kok peteng ini nyapa lho padahal sama ini tak jedek nih pengairan lho benda ngelak hei ini gak ngerti skenario nya piye tau kucingan skenario nya ini sampe ini kasmaran pacaran lah orang tuane ini sak keluarga ras tuju hubunganmu ini kira upama tau upama nah upama kok ya musono kok sampe ini gede nih kok sampe ini kayak api wis diwai bebunga wis karo lilis ben seneng wis nah ayo coba ngantek ora apik titen nono titen nih ingat ke aku ingat kepadamu Roma aku mencintaimu aku juga sangat mencintaimu Roma malam ini ku tak dapat tidur wajahmu menggoda selalu bisa nyanyikan itu? Bisa Roma coba malam aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa rinduku aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu malam ini ku tak dapat tidur wajahmu menggoda selalu pripun Pak Minta Pak aku juga mencintai lah ya gue tindu mong loro kan nggih barkono kene barkono kene Roma iya sayang tapi kamu harus bertanggung jawab kenapa
karena aku sudah mengandung Roma. Lah dalah. Ya toh. Kasus. Kamu sudah menghamiliku. Ya, apakah kamu tidak ingat pada malam itu, Roma? Aku rasa tidak mungkin. Saman kese nyirep. Kenapa tidak mungkin, Roma? Tidak mungkin karena seingatku aku hanya menutul-nutulkan. Alah, ya apa kok menutul-nutulkan yo nyapa kowe iki? Ngiwonengen ngiwonengen. Ngiwonengen. Nyanyi. Wonten pamundutan? Nggih. Yeah. Wow. Apa? Napa sigar napa napa? Nggih, sing anu napa Lestari. Oh, Lestari nggih. Ya, ya ana pundutan Lestari. Lestari. Lestari, monggo. Seneni sing nanggap lho, Tuh. Ana apa? Lho. Bagian seneng-seneng kok. Oh, iya. Ya, iki pundutan okeh banget Mas Komet. Lah, ana pundutan nemu ya ana, Lestari ya ana. Uga iki pundutan dulur sing sangka Tulungagung. Uga kepareng nyuwun Lestari. Lestari. Ya, niki sing bernuansa campur sari riyin. Lestari. Sarangan kalian Sekar Gadung Indo. Yuk, kaya apa? Dados, yuk. Iya, luar biasa. Wah, iki Mas Komet, Mas Dodok, panjenengane petinggi desa Bapak Kades disuwun munggah panggung. Pak nggih, katuran minggah mriki nggih, Pak nggih. Iki pundute kanca perangkat uga warga masyarakat Ngayam. Oh nggih. Katur dumateng Bapak Kepala Desa Bapak Winto. Kula aturi jekar saking Palenggan tumuju ing panggungan mriki. Monggo. Duduk. Duduk. Wilujeng dalu Bapak Kades. Wilujeng dalu alhamdulillah sehat. Nggih, monggo paring dawuh napa langsung nembang napa langsung kali sinden napa kali dagelan nyumanggake teng panjenengan. Emang saged nembang, Pak. Eman-eman Bapak Kades. Tak wakili sampe. Ora kok panjenengan kok. Kula nek aku lu seneng. Senenge Pak Winto mboten saged nembang to. Sing penting siji. Apa kuwi? Iso nyawer. Dadi ku lho. Paling penting. Iya. Lah kok iso malah ngomong kuwi. Lah kuwi ya. Aku yo iya. Doae kok yo. Nggih. Matur sembah nuwun lho Pak saged napa niki awake dhewe ditanggap teng mriki. Sembah nuwun. Paring panglipur kagem sedaya warga mriki. Mugi sedaya warga mriki tansah guyub rukun, ayem-ayem tentrem sedaya kemawon. Nggih. Mbok menawi wonten dawuh. Wonten dawuh napa langsung request lagu. Dawuhe napa, Pak? Lah dawuhe sampun e wae. Oh, sampun sambutan wae nggih. Berarti langsung lagu. Berarti langsung lagu niki. Radi ngantuk soalnya. Alah. Sami berarti. Mungkin tombo ngantuke teng wingking niki, Pak. Nah, sing cantik-cantik. Monggo milih sing pundi? Nah, niki 750an. Lah kok sombok apa regane 750 iki? Mboten gocek. Monggo sing pundi yen mawon. Nggih, monggo sing pundi. Monggo. Mang pilih pun. Anjir. Betul sah. Sedaya mawon kula pilih. Oh, sedaya mawon. Wah. Wow. Beuyuh. Wah, iya. Cocok. Ngatasi. Nggih. Jumeneng sedaya niki. Nggih. Pripun, Pak? Jumeneng sedaya niki. Sedaya napa pinten, Pak? Nggih, monggo. Sedaya pinten napa? Nggih, pinten napa? 100, 200, 300, 400, 500. Nyapa mau itu? Ya ngadek konduk iki Mbak Lurah dikandani. Ha. Nggih, monggo. Pak Winto ngatasi. Pak mening nih. Monggo. Ganti tak aku. Nah, wes. Bapak minta nemu. Tembangnya matur apa? Nemu. Oh, nemu nggih. Ora. Yo niki Mbah Gayam nemu sinden songo. Yo, kaya ngapa? Ha. Langsung dados yo. Luar biasa
menika saking Bapak Kades ngersake tembang sampun dipun pinangkani kan kanca-kanca seniwati utawi para waranggana pesinden Sekar Gadung. Pak. Pak. Matur nuwun, Pak. Nggih. Matur niki napa to, Pak? Kok kula mboten sami mboten napa-napa. Niki kali asli saking Gayam, Pak. Menika nggih rencang kula niki wan anak olah vokale jan. Lho, Pak Lurah, Pak. Kok iso mentah ini piye to? Iki lho, lali ya tae. Susuk rokok, Pak. Biasanya gak ngono. Kayak orang jumo. Gue ijolno anu tak cari tadi. Ya.